Rido mawur mangawur ngawur rahan tengaraning jure kemakuru kangsa tetekadya butula warpan triteng turang gesti rekata ingkang waja lelayu sabet ayo ora apa-apa ana pawongan bedes elek mon kae putih sapa iki ana pawongan cat katon cat sirna bangsane lelembut bangsane jim jenengmu sapa takon karo aku yo jenengku Tumenggung Ludyana wong nggonku nyeluk aku Mbahna hei mon kae kena ngopo kowe ganggu ketentemaning alas ngrusak papaning alas ngrusak papaning para jin aku bakal yasa negara ngewangi mbiyantu adhiku si Bratasena sapa wae sing bakal ganggu gawe musuh Anoman walah dalah yen kena tak pringgake becik mundura urungna sedyaku lakon urung sedyaku waton bengkah dadane Anoman. Hei, Bratasena kon tekuk dengkul pengarepanku. Gonen rene Bratasena. Apidenge tangane nggo pengewan-ewan ning kasatriyan Indraprasta. Rasah golek sing ana. Kowe adol aku sing nunggu. Parati. Anoman. Serep nyawamu kendelen kowe Anoman. Apa kira-kira kakean utangmu ning bank kok wani karo aku iki? Ayo. Becik kowe mundur. Ayo, kowe sing mundur. Dian. Ora kena disangga enteng. Teman-teman awas. Tebak dadamu ora mutah getih campur sego ndek ngisore lakon kowe sesuk rondo bojomu. Parah. Oh. Wantep tangane Anoman. Yo. Ganti parat nggih wayange abrisan.